Bukan di bawah. Nonton nih. Cantelan kuping toh. Sepine koyo ngene ya yu. Wong wis awan kok biasane iki nek yang mene iki kebak wong mbae kok do mangkat mau Dik. Ada sing keri iki paling. Ya paling awak dhewe sing kawanan. Heeh. Ya wis gek dikumbahi, aku dewangi. Ya. Ora mung nonton, men gek rampung. Sing resik lho yu. Iya, kowe yo iya. Oke ngopo to, Dik? Tingak-tinguk kaya sing dipikir. Wong kowe iki kon ngumbahi kok malah gatekke aku. Lah wong tak ngetke kitmu kowe mah tilang-tilang karo kan yo wong. Wedi ndak ana ula nang kono kuwi. Ulane sapa? Sing resik ayo, teruske. Lah kowe ngumbahi kok malah meng gatekke wong. Alang aku ki ngerti kowe ki omonganku ki cilik. Lah ngerti apa sing tok pikirke aku ki ngerti kabeh. Timbake yu. Sumure jero ae. Embere endi ora? Ha mau ora nggawa kowe mampir nang ndi mau? Wah Kerine wangi kok ora iki. toto-toto. Lah kesel aku yu. Awang rung rampung kok kesel kepiye? Rampung ke sik ayo. Oke banget kumbane iki lho. Gara-gara banget yo iki yo. Kayak do mambu meneh. Ya jenenge barang reget ki ya mambu. Kayak ditimbake. Ya. Banyune asat Kok iso? Awang ketiga Lah terus piye nek asat? Moko siti wae. Iki lho sabune iki lho yu. Kowe iki mbok le ngucek iki sing bener. Iki wis tak kucek. Cek kurang kepiye to? Kowe sing kit mau wong ngumbahi kok tingak-tinguk. Kaya ana sing dinteni. Nyanyi Ngapa barang. Kamu kaya wong di kasmaran kowe iki. Ya sak senengku to. Aku arep nangis, aku arep nyanyi, aku arep ngopo. Wali ngumbahi ki sitok kit mau rampung-rampung. Men resik. Rampung sih kek. Ket mau meng dawuh wae. Diwolak-walik kaya goreng telo. Gak gosong ya. Kesel Kayak ireng aku ya. kabeh mambu meneh iki. Kesel aku yo. Jan.
Rano banyu iki banyune asap. Ya terus piye? Kuwi piye? Dikebyoki to? Iki piye to kon ngewangi kok malah? Halah aku ki ngewangi kowe kok malah kowe sing bingung. Ya ora bingung lah, kowe kon ngewangi ngombahi ket mau menggatekke aku polatanku kok. Alah wong kowe ki mau tingak-tingu kaya sing dienteni. Ngenteni sapa to kowe ki janjane iki? Cengeng ki lho, cengeng. Alah ngapusi. Kowe rebutan apa? Mbok aku siji. Wah, iki po yo. Oh, duwe. Oman siji ya. Ayo Kowe milih ndi kowe? Hah? Kowe milih ndi? Aku mono sing enom ya sak pawehe aku pokoke. Iki kabeh enom, ora Kowe ana tak sing kei sing tuwa. abang ya. Hah? Kowe tak kei sing abang. Sing apa wis gelem wae aku. Pokoke manut aku pokoke judule iki manut. Iki mau ki delok tas do umbah-umbah. Tas dienggo yuk dikumbah iki mau. Wis adus barang ya. Kamu kok nggawa ember? Oh, sih teles e. Wis Delok apa isih yu? teles e. Ngerti ra? Embu ki mau sapa yo? Oh, wong cetha piye ketok kaya ngene kok ora ngerti. Ora ngerti wis ketok semene kok. Pawan saka ngendi ki yo, Nduk? Coba tekoki. Kowe sing tuwa aku wedi ya yu. Li takon kepiye? Iya nek wedi yo Ya dicedhaki kowe sing tuwa. Wedi ndelik. Walah, iki kisana jenengmu sapa? Jenengku sapa ya aku lali karo jenenge dhewe iki. Jenengi. Walah, jenenge dhewe kok iso lali. Jeneng cilik apa jeneng gedhe? Kabeh loro-lorone. Wah nek loro kuwi gabung. Nek sing cilik ki sepira cilike, Heeh. nek sing gedhe kuwi sepira gedene. Semene gedene. Nek sing cilik ora ketok sing gedhe malah gegedhe. Waduh. Gedhe banget. Piye iki, Nduk? Ya nek gedhe le madai diwadahi nganggo apa? Ah wong yo ana ukurane kok gedhe kaya iso. Apa ya kabar ngukur? Ukurane pira? Awe. Apa patang puluh? Papat Patang puluh wolu Pira Kok gede malah temen? dilani. Hah? Bapak dulu. Kegedean apa palu ya? Yo gedean. Wis papat itu setengah lah. Saya setengah nggo sapa? Sing setengah nggo sapa? Ayo dinggo yo, ayo di para wong loro Paro. iki tengah. Diparo. Kowe gelem apa yu? Mbok kegedean kok. Jarane Ukurane sing kok gedhe. apa? Lalu kan bola sing gedhe. Golek sing sedang-sedang saja gitu. Oh, sing sedang-sedang. Jenengan ki Iya. sinten to, Lek? Aku kira ya dadi bolone Sapa ro? Titih sama Titih. Suropati. Surapati. Ngono kok lali. Suropati. Kok kaya aku urung tau ngerti ya? Heeh, sapa ya, Nduk yo? Wah, piyayine tetep piadeke bagus. Ora karo jenengan kuwi kok. Oh, karo aku. Mosok ora Kenalke apa ngerti. piye? Ayo lagi petuan saiki dikenalke. kok yo. Aku mendino ya ketemu. Sok ngapusi. Pomeng pangling mundak tua ya yu. Nah, kuwi sing merake panglingmu ndak tuwa. Tuwa kae jos. Apane? Oh tuwa nek kambil santene akeh kok. Lah nek ngambil. Lah nek wong Tuwa malah merantasi kok ya. Ora nek matal. Ana matal malah rada Apa? ora penak. Iya. ya nek ra penak ki dipresake apa dipijetke men penak. Ana dipijetke iki aku nek dipijet iki Ya dipresake ya, ya dipresake ya. Dipresake. Dipresake Ya. Ya. Sing ra penak nggo napa? Ini Kabeh sawang. Diperiksa yu. dipresa. Apane? Ya ditekani sing ra penak nggo napa? Sing ra penak nggo napa ki sana? Kabeh ora kepenak. Waduh. Jal ya. Alah kono anjing. Ora ono sing piye ngono? Nyocok ora Ora ono. ono sing nyocok. Aku wani ora yo. Jajah, tak kriyane. Oh diperiksa. Bismillah. Oh kan. Aduh. Oh. Ha kok ndut-ndutan iki? Ya. Aku medunen nih. Oh, medunen. Heeh. Apa sing medun? Dunjukke nek kemedunen. Mula kowe ora ngantuk ya. Tunjuke wis mentok nang dhuwur kok kon ngunjukke. Disogrok.
gimana? Sokro ya ketek kurang dawa. Kae wong Mbak Ayu ki kon ngewangi malah ming tlenyak. Kuwi ding ana ngombahe kok tingak-tinguk kaya ana sing dinteni. Nah, kadang ya Kene iki serius-serius ngewangi malah denene tingak-tinguk. Ya mung aku ki ngene lho, Lek. Kok nek dilalah ana ula kloget. Kan weruh. Jarene Ya ora ono. Jarene iso golek ula. Aku mau ula wedi ya. Ula nek ulane dawa. Lele. Apa? Ula Lele. Apa? Ula-ula. Ula apa kuwi mau? Ula-ula. Demunge ula apa? Ula dumuk. Ula dumuk. Ula. Nek didemuk Ula-ula. apa kae jenenge apa yu? Nek ula nek didemuk apa yu? Ula-ula. Mengkeret. Ulane sapa? Ula kok didumuk mengkeret aku wis ulane anu ora apik nek. Ula mati. Ah iya. Iki kok malah nunggone aku ngumbahi iki. Kepiye to jane iki? Arep ngewangi sajae. Ngewangi. Ya gek kon nganu nimbake yu nek kon ngewangi yu. Ah mau kan asa to. Saiki kon nyerot banyu wae kepiye? Ya wis ndang konen kowe sing luwih tuwa kok. Seroten ki sana. Ana banyune iki asa te jambe luwangi. Asat. Wong enggak masa udan to saiki. Ora wae. Ora to. Bang ben ora ana udian kok anjuk asat sendange. Anak nek ora ana udan ya diudani. Jare pamit kumar ngejak bareng kok malah disiki jebul trekahmu wong loro iki mah ngarep beda cah wadon iki to. Ora beda mau ki wedi nek ana ula. Mbok yo nek niate mau pamit dhisik arep ketemu cah loro iki ora apa-apa ning ngomong terus terang wae, rasa alasan werna-werna. Aku mau ki ya omong ning menarang sendang menawa wong mbaya tak goleki. Aku ya wis omong sampean ora ndeng, ora krungu kok. Ning ya mung tak batin ya mung ya. Nah iya ya ngerti-ngerti ya dene wae kok. Ah barang weruh ya kono kuwi ayo yo mangkat wae sik ya. Jan suwe-suwe iki ora genah kok kowe. Lah iki pondok sing tok gol konten iki mau. Heeh. Wong kok pengen ngerti urusane Ayo, wong. ben Ya iki rahasia. Heeh. Ya wis nek kowe ketemu karo iki aku tak bali ya. Iki tak entan-entane ket mau apa? Kowe iki ning endi to? Wis iki ya Mbak. Ya aku jane krasa nek tok teni. Wis bali wae ya. Mulakno aku. Iya awake dhewe saiki bali wae. Kok ning kene ganggu. Sik ndak ganggu. Bali wae ya. Ya aku tak bali sik ya tarone simbok ya. Lek tulung calon Mbak Yuku terno ya. Tak ndak ono apa-apa nang dalan. Hati aja tinggal di Ora dalan lho. tak terke wis. Ya wis. Awas lho aja aneh-aneh ning dalan. Ayo itu genang Tak kandhake sindang ya simbok. bali ya wis rampung ya. Ayo udah dijarengi. Awas lho yu, ana ula kuwi. Endi? Kuwi. Aduh, ono Burimu loro. Allah. Kang, Piye Sundari? mumpung ketemu aku ki pengen kondo karo kowe, Kang. Kowe arep ngomong apa Sundari? Reh ning sesambungane dhewe ki wis suwe. Bapak karo simbok ki ndek pengen supaya kowe nglamar aku. Ri. Aku tak kondo opanane yo. Ning aja mbok tegesin aku ki nduwe kekarepane bapak karo simbok. Karena lagi kaya ngene lho. Yen ora kebeneran. Perang gede bakal dumadi. Nek ngono kowe ora bisa nuruti kakarepane bapak karo simbok. Iso Ri, iso. Nek iso kenapa ora kok tindakake? Ri. Nadyan kowe ora kondo. Aku ngerti kok isine-isine ning atimu. Ora, Kang. Kowe ora ngerti isine atiku. Aku wedi mergo bakal kelangan priya sing tak tresnani. Mergo aku ngerti perang sing bakal kelakon iki ora mung nggawa katresnan lan kamanungsan, nanging ya nggawa urip lan panguripan lho, Kang. Ri. Perang pancen wengis. Nanging isuwale ing perang bakal ono pedamen lan jumeduling satriyaning bangsa sing ngeklasake jiwa ragane kanggo ngrekepi Ibu Pertiwi Ri. Tenan po Kang ngono kuwi? Tenan Ri. Sawangen. Kae to sawangen. Ri. Sawangen kae. Sawah jembar kang padha merkata.
kae mrat tendakake gedene rasa atiku marang sliramu ri. Apa kowe iso mbuktekke, Kang? Aku mung butuh bukti saka kowe, ora mung kandamu kaya ngono marang aku. Ri. Ijo royo. Kae tetuan kang ijo royo-royo kae. Sepiro gedene rasa atiku kang tumuju marang sliramu ri. Iya, Kang. Wit-witan sing katon ijo royo-royo kae sing tuwa katon angrembaka ora beda kaya rasaku iki, Kang. Sing saben dina aku ming kelingan marang Kakang Wirapati. Kuwi tenan kok? Ya tenan to, Kang. Ora ana priya liya sing tak tresnani sak liyane Kakang Wirapati lho. Monggo krasane atiku ri. Nanging awakmu ya kudu ngerteni. Yen perang gede bakal dumadi. Tak jaluk awakmu ya sing setya nunggu tekaku mulih saka ing palagan perang ya, Dik. Iya, Kang. Aku bakal setya nunggoni tekamu sak rampunge perang. Nanging ngene, Kang. Patemone awake dhewe iki nek kesuwen ana ing kene kurang prayoga. Nek ngono, saiki aku tak pamit dhisik ya, Kang. Mengko ndak simbok selak goleki. Iya. Sing hati-hati Sundari. Andum slamet ya, Kang. Iya. Hati-hati. Aku ya tak sowan Bapak. Nggih, Kang. Arep mutu, arep. Pancen dereng ngersane jeung Pangeran Diponegoro iki ora sinangga enteng. Abot tanggung jawabe. Tak rewangi gagangake bebasan dadi gedhe bal 17 ning tahan tepi. Mapan aku ngrungkepi bumi wutah getihku. Ing tanah Jawa kene kena tak utamake. Geni sapelemu ing rapak. Yen bangsa kulit putih isih mapan ning tanah Jawa. Tak kira iso dadi ngombro-ombro. Iki no prenjago ganter-ganter arep ana dayoh sapa rane. Kula nuwun moga monggo Ndara. Lawange iki nggih endi iki kita? Kene nengen-nengen. Oh, kene. Walah. Pangkling apa piye, Kang? Kowe tocil. Suwe ra pedho ayo pangkling. Ayo buka topi niki mbok yo mau-mau. Ayo memper nek pangkling. Suwe ora ketemu. Iya. Lungguh. Iki ana tinggine ora? Ora gleleng tinggi-tinggi sing kepiye. Ndanganu ana tinggine. Lungguh. Piye kabare? Ya perkara kabare kahananku ku ya ngene iki ket biyen. Isih padha biyen. Padha wae. Ajeg. Aku we tak kandhani ya, Kang. Penak ing penak kuwi jebulane kuwi dadi Demang. Dadi Demang? Heeh. Kok ora? Kok Somo Kancil biyen karo saiki bedane akeh. Iya, beda. Somo Kancil biyen karo saiki ya beda, Kang. Mangan
sarwa sing gurih-gurih. Sandang penganggo sarwa keturutan. Weh. Bojo. Kaya ora kaya jaman rikala semono rikala kocok ngampir aku tuku tung sing nang kidul munggur kae. Iki jaman biyen ya wis ora sah dikandak-kandakake meneh. Iya. Ngandhake sing jaman saiki. Iya. Iki piye? Oh, nek kaya aku kuwi ya. Sakwise diwisuda disengkakake ngaluhur dadi Demang, njur saiki sebutanku Den Bei Kertoceki. Wah. Mulya uripmu ya. Mulya. Ora tak takon saiki. Heeh. Kosike. Oh, iya. Dadi sakwise disengkakake ngaluhur njur diparingi kalungguhan dadi Demang. Pranata ing kademangan. Perkara abang ijone kademangan. Gumantung saka aku. Arep abang. Aku ya iso gawe abang. Ijo ya saka aku. Weh. Njur dadi Demang ngene iki. Iki nek lunga-lunga nang ndi iki yo nggawa sangu. Iki nggon sakku iki. Duit kabeh, Kang. Semono akeh duit. Heeh. Wah. Elok tenan durung sing neng omah, Kang. Tak kandhani yo, sing neng omah kuwi. Upama ditung wong 17 wae. 2 minggu ora rampung. Wah. Kuwi yo duit. Udu apa? Uwoh. Wah. Ya duit to. Uwoh. Biyen tenan duit. Wis, aku sing iso takon urung iki. Takon apa? Iya, tak takon saiki. Ora kowe sak biyen karo saiki beda biyen iki ingkrasi-ingkrasingah iki. Cakape ora pendek. Heeh. Saiki kok dadi gumebyar kaya ngono. Nyambut gawemu ki ngopo to? Nek sak upama tak kandhani. Kowe ora kaget? Ora. Tenan? Ora tenan. Nyambut gawe melu londo. Tenan. Aku wis mbaten ket mau. Kowe mesti kaget nek tak kandhani. Kowe aja blawanan lho, Cil. Londo iki sing gawe sengsarane bangsane dhewe kae. Kowe kok malah deku-deku nglesot dadi gedhe bale londo. Nalarmu ki kepiye? Kang. Londo kuwi pancen elek, Kang. Ning kanggone wong sing bodho kaya kowe kuwi. Sejatine ya Kang ya tak kandhani. Londo kuwi teka ana ing tanah Jawa bakal mulyake awake dhewe, bakal ngepenake awake dhewe. Mulyake? Heeh. Contone aku lho, Kertoceki. Sakwise nyambut gawe melu Londo, njur uripku kepenak. Uripku mulya. Beda karo kowe. Senajan uripmu mulya, uripmu kepenak ning acik-acik kang sangsarane wong liyan. Kowe dudu perkaraku, Kang. Ning coba to pikiren. Kowe seprono seprene melu njeng pangeran Diponegoro. Olehmu apa? Tetep wae dadi kere to kowe. Oh. Senajan to aku kere. Dadi gedhe bal 17-an. Nek aku ndepani gegayan kang luhur. Gegayuan luhur. Aja ngimpi kowe lho, Kang. Gegayuan luhur kuwi anane ming ana ing alam pengangen-angen, Kang. Nah, awake dhewe kuwi urip ana ing alam kasunyatan. Lah semono uga butuh ing wong urip werna-werna mangan nyandang
lan sak piturute aku saiki tak takon Kang. Iya. Aku saiki tak takon. Iya, takon apa? Saupama penjangkane jeng Pangeran Diponegoro kowe kelakon. Apa kowe apa sing bakal mulya? Kowe apa sing bakal mukti? Mbel gedes. Ning nek saupama perang Diponegoro kuwi kelakon. Aku tak takon, sing bakal maju sikik dhewe sapa? Ha iso aku wong dadi pengendel jeng Pangeran Diponegoro. Kowe? Sing bakal pethuk mungsuh sikik dhewe sapa? Ya aku. Kowe? Njur saiki nek saupama londo nggawa bedhil. Sing bakal gebedhil sikik dhewe sapa? Harak kowe to? Urung sida sugih wis modar sikik. Pikiren Kang, pikiren dipikir tenan. Kandamu kok tenan ya? Tak rasa-rasake kandamu ki bener. Lah ya bener. Londo teko ning tanah Jawa ki bakal mulyake awake dhewe. Klebu kowe Kang. Nek saupama kowe nyambut gawe kaya aku, uripmu mesti tentrem, mulya. Ning kira-kira aku iso kaya kowe kuwi. Iso Kang. Tenan yakin? Iso. Nek kowe sago? Sago. Tenan. Ya. Nek sago ndi to iki, Mas? Iki apa iki? Iki duit. Tampanono. Nggo por sekot. Por sekot ki duit sing nang ngarep, sing ditampa nang ngarep. Iya. Sesuk sing keri luwih akeh sing seri titel mateko. Heeh. Sago. Seneng tenan aku. Sago. Sesuk nek sago. Kowe tak usulake dadi bupati. Bupati Suro Gembong. Aku tak trimo dadi Demang wae. Iya. Dadi bupati. Kowe kepenak banget. Iya. Penak. Tansah kajen kelingan. Nanti-nanti dipayungi. Endi numpak kereta dipayungi. Disubya-subya dening para kawula. Ning ya aja lali. Nggon sakmu kuwi nggawa pulpen. Nggawa pulpen barang. Nah iso kepiye kene? Anggap aku iso nulis. Aku ora iso nulis aja. Kowe iki ora iso nulis. Ora iso blas. Ha lha bodohmu kok ora tambah-tambah ki kepiye to? Ora iso aku ora iso. Ora iso nulis tenan. Ora tenan. Ora masalah. Ora iso nulis ora masalah. Tanda tangan ora iso. Tanda tangan ki ora iso. Ora iso. Tanda dumuk. Tanda dumuk? Oh iso. Tanda dumuk iso. Cap jempol kasarane ngono to. Iso to? Iso. Ora masalah iso. Tanda dumuk iso. Ora masalah. Sesuk tak usulke dadi bupati. Iya. Ning kewajibanmu ya Kang. Kewajibanmu kowe kudu iso nyingkirake pendereken jeng Pangeran Diponegoro sing nang kiwa tengen piyungan sak kiwa tengene. Sago. Nek ming bab kuwi aku tanggung jawab. Ora tak gawe abot. Sago aku. Pendereken jeng Pangeran Diponegoro semingkir. Del Bupati Suro Gembong. Sago ya? Iya, sago. Aku njaluk pamit. Sesuk ketemu meneh. Iya. Aja lali. Ora. Nyingkirke pendereken jeng Pangeran Diponegoro. Beres.
Urung sida nyambut gawe. Wis nampa dhuwit semene akeh. Mulane wong ki kaya sura gembong. Apa lho? Kok iki ngopo kok guyu-guyu dhewe, Pak? Kok segrene rambokmu? Oh, Simbok Genang kelurahan. Nang kelurahan? Heeh. Ditimbali Pak Lurah. Iya. Didhawuhi Arep ana gejok. Oh. Merti dusun ngono lho, Pak. Oh, iya. Ya wis ora dadi apa. Kowe sing mara rene. Mumpung mbokmu ora ana, ya iki dhuwit ditampani. Gitu apa kuwi? Ya ditampani, tampanono. Duit saka ngendi kuwi? Duit saka bapak. Aku ki pengen ngerti di saka ngendi ki, Pak. Dislempatke ngono apa kono. Ngon setagen apa nggon. Iki kudu hakku kok kon nyimpen. Di saka ngendi ki, Pak? Iki aku pengen ngerti, Pak. Wong kok saya gede, saya suwe ngregetake ya. Marai goreh hatiku. Bapak. Aku ki takon. Kok kudu tak tenani apa ya iki? Nggih. Apa? Yanti. Piye, Bapak? Kowe iki wis gedhe. Wis wayahe rinengkuh dening wong lanang. Kaya mengarep ngono-ngono kuwi wae apa? Tekan suk-suk ngesuk. Aku wis duwe kok. Duwe sapa? Yayangku nang kono kae. Kok repot lek golek bojo? Heeh. Ora aku wis duwe, Pak. Aku ki anakmu, Pak. Senajan ana anak, ning ana arane. Kowe ki anak kewalon. Anak kewalon ki tak kira nek disenengi bapakne ora ana walang sangkere. Ya ora aku emoh, Pak. Emoh? Masa bapak kok nyenengi anak? Kowe ke titik-titik tekan otok-otok sing gedheke aku lho. Kuwi kewajibanmu, Pak, dadi bapak. Ha iya, ning aku ya duwe pangarep-arep. Ora mung ngono wae. Nah le mlunyu. Wiwit tane aku Gusti mari ngono eling bapak kula ya Allah Gusti lancur kuning marah hati apa bapakmu aku ki anakmu Pak mbok eling mesake simbok ya pun kowe ki anakku ning anak iki bisa gawe legane atine wong tuwa. Ayo kurang ngerti ya. Kok baline nek wong tuwa digawe lega, tentrem nalare, ora kemrungsung. Bapak ki. Kembe legong wae bukan
Ora usah takon bab duit. Duit ki saka bapakmu. Iya duit apa? Iki duit Wadung parison wes tani. Ojo Pak, ojo. Ngani ayo jiwa nesu. Ya wis. Rasa nangis. Rasa nangis. Bapak sing ngoyak-ngoyak aku terus. Aku ra sida ngebah bojo kowe. Ya wis, golek liyane kono. Iya. Ketoke nganu. Ngopo? Wis meneng le nangis. Oleh lunga kono. Aku wedi ro bapake. Mesake simbok nang mburi kae ngenteni. Anggen kula ngane yo si cemeng mongso jalan ya wis aku lega lila kowe dadi bojone wong liya. Ning kowe kudu eling karo aku. Kala mangsane aku kangen karo kowe, kowe kudu tanggap sasmita. Aku ikhlas kowe dadi bojone wong liya. Benjang sondang dadya Yanti ojo lali janjiku karo kowe. Apa? Ngerti yo? Aku ra piye-piye, tak omongi kene tak kandhani. Tak kandhani. Ma. Bapak oleh duwe duit kuwi ora mergo saka ngendi-ngendi. Ning bapakmu saiki aku melu londo. Melu londo? Mah kan duitnya. Yanti. Apa? Aku melu londo ki kanggo ngepenake kowe karo mbokmu. Aku mah ya nek urip saka londo. Bodoh temen. Ben.
Ojo kurang ajar lho. Ojo kurang ajar. Kowe nganti ngabar-ngabarke aku nek melu londo, aku cegel karo kowe tak pateni tenan kowe. Kesuwan. Sundari. Oh, kowe ta kuwi malek. Ayo, pangkling apa piye? Ngapa kok nyegat aku karo guyang-guyu ngono kuwi? Tak kandhani. Aku ki ora guyu. Meng ya dasare lambeku ki rada cupet sethithik. Njur dadi mrongos. Paribasane paribasane jangan apa? Ya mbok. Lodeh kecampuran uceng. Senajan to kerta ceki iki ming kaya ngene ning rak tetep ganteng to? Tetep ganteng to? Ora ono kuwi lek. Kerta ceki kuwi senajan to mrongos neng tetep gendeng lek. Huh? Neng ora masalah. Ora masalah tok sebut aku rondo gendeng. Ya ora masalah. Neng ra wis gebacut sugih. Ayo. Keboku akeh. Sapiku akeh. Halo. Wedhusku ora elok sebaene. Aseme akeh. Jagung pirang-pirang. Dele akeh. Sundari. Lanang endi to kowe mau? Trembelane tenan kok bocah ki. Terus nek kowe nyebutke ngono kuwi mau sambungane karo aku apa? Ndene, tak kandhani. Iki mau kabeh. Ya, iki mau kabeh dirungokke. Mengko bakal dadi duwekmu kabeh. Ning, anggere kowe gelem kikuk karo aku. Apa kuwi mau? Kikuk-kikuk. Heeh. Kikuk-kikuk ki apa lek? Ora ngerti? Ora. Era ana uang ta ki? Kikuk-kikuk ki kowe dadi bojoku. Dadi bojomu? Heeh, piye? Penak to? Penak ki lak nek kanggomu, nek kanggoku ya ora. Marga aku ngerti bandamu sing kok sebutke sakmono kuwi mau. Kuwi bondo sing ora halal.
lehmu golek anjek-anjek sengsarane liyan. Mula nek kon dadi bojomu Rasudi ki ceki. Rasudi. Sudi ah, sudi. Sudi. Aku wis sudi kok kowe ora sudi. Sudi. Kene. Kok blubut ta? Lah delewangi blubut kaya ngene we. Ora keturutane, apa meneh rek ra blubut. Sundari. Aku seploke petuk kowe. Seploke petuk kowe. Aku rasane ser-seran jare. Apa balenono? Ser-seran. Ngapa kok ser-seran ngeleh? Ya ora, tegese iki aku ki duweni rasa trenyuh karo kowe. Ampok kowe dadi bojoku sisan wae. Halah ki ceki. Mbok wonge nek wis tuwa, ki mbok yo nrimo. Bojomu lho. Pira? Etungan. Bojo 5. Anakmu pira? 17. Terus atok nggo apa? Ning saupama kowe dadi bojoku, kowe dadi wong sing kepenak mulya kajen, dadi bojone Kertoceki, kuwi kepenak derajatmu munggah. Ora bakalan medun. Ora sudi, aku ora kepengin dadi bojomu. Ayune tumpuk undung. Iki malah ngomong. Nek wong tuwa iki rasa kakean pola. Kok nek lara boyok? Sapa sing tanggung jawab? Aku apa? Ora butuh, ora sudi aku. Anane neng papan kene mung aku karo kowe. Mula kowe mung kudu gelem karo gelem. Ah, piye? Sesuk nek kowe dadi bojoku, kowe tak seneng-senengke. Tak ubeng-ubengake nang kutha Kalibudhet. Aku isih iso seneng golek seneng dhewe. Aku isih iso mubeng-mubeng dhewe ning kutha ngendi kowe mau? Arep njaluk anak pira to? Hah? Ora pengen aku. Ning aku kepengin. Aku seploke weruh kowe. Aku ki ora iso turu, Yuang. Ora ngantuk berarti nek ora iso turu ki. Dasar manis. Ayo lengkong-lengkong. Tobat tenan. Wong tua kok blubutan to? Ora apa-apa ning kene, papan kene. Sing ana ming aku karo kowe. Iki kesempatan lho iki, kesempatan lho. Mbak ya nek wis wong dadi wong tua ki ora gaplek pringkilan ki. Pringkilane sapa? Pringkilane sapa? Wong tua kok petrakilan? Heeh. Ora isin. Ya ora, isin karo sapa? Ning papan kene iki anane ming aku karo kowe, ngono. Sesuk nek kowe kelakon dadi bojoku, lingkuh jejer marang pun Kakang, derajatmu mundhak. Ngono. Ora pengen. Wis rasa maksa-maksa aku to. Rena wengi tansah anglam-lami. Kodok kuwi lho kodok. Enti. Sundari. Kertoceki iki wong sing paling bagus dhewe sak Asia Tenggara lho. Gelem ya? Wegah.
Kok iso? Wes tuwar nggo ngopo? Bojomu wis akeh. Heeh. Anakmu wis akeh. Heeh. Ter aku ya ora tresna karo kowe kuwi. Aning aku tresno. Mbok nglegani aku. Wegah. Mengko nek aku wis gebacut emoh karo kowe, mbok ya kowe nanggonku tok soroh-sorohake. Aku emoh lho aku. Emah ya wis kebenaran kok. Manuta sira wong ayu enggal ingsun pon piye Ora piye-piye. sing pungkasane mumpung aku isih duwe rasa sabar karo kowe gelem ya. Ora, aku ket malah wis ngomong bola-bali to. Aku ra sudi nek kon dadi bojomu. Ora sudi tenan. Ora sudi tenan. Oh, yen ngono aku iso tegel karo kowe lho. Aku iso tegel karo kowe. Piye? Sepisan meneh saguh apa ora? Ora saguh. Oh, rupa paripeksa kowe. Sanggih klipon mboten napa-napa jenengan ketakoni. Mboten sanggih klipon mboten napa-napa jenengan ketakoni. Metu riko. Iku sono. Carike kepiye kahananing Tegarejo kene saploke tak tinggal suwan kening Jeng Peran Diponegoro. Apa kahanane tentrem? Durung tentrem. Iya. Mergo pancen Walanda kuwi pancen wengis lan ora duweni ati kanggo warga ing Tegarejo lan sak kiwa tengene. Dira, inggih. Kepiye pakaryan sing tak dawuhake rikala semono kowe minangka dadi tetunggule nom-noman ning wates. Wis tak tindakake apa durung? Sampun Ki Lurah. Wonten wates menika nem-neman sampun gladen anggenipun krida lan mbok menawi dipun timbali kagem maju perang sampun siaga tandya ngayahi karya Ki Lurah. Iya. Bagus yen mangkono. Giman? Wonten dawuh Ki Lurah. Bendungan kepiye? Bareng matur Ki Lurah, bilih wonten lepat nyuwun agung pamunten. Iya ora dadi Kula apa. ingkang dipun sepuhaken wonten kukuban bendungan sedaya wiranem sampun siap bilih Ki Lurah badhe dawuhi sak wanci-wanci sampun siaga lan bilih kagem urusan sandang pangan sedaya pun boten kekirangan Ki Lurah. Iya, banjur tata gelar perang sing wingi tak dawuhke marang kowe supaya gladio ning bendungan apa ya stok tindakake? Sedaya sampun siaga Ki Lurah. Iya. Kerjo, wonten dawuh Ki Lurah. brosot kepiye kahanane?
Yun kepareng matur Ki Lurah. Lepat yun pangapunten. Ora dadi apa. Mbok bilih sedaya pakaryan kajibahaken dhateng kawula. Sedaya sampun lumampah kanthi sae. Sedaya warga sami sayuk rukun ngayahi pakaryan ing saben dintenipun. Ya kaya ngono ku sing tak karepake. Sira ingkang minangka dadi tetunggul nom-noman ning wates Bendungan Brosot. Muga-muga kabeh wis cemawis. Samangsa-mangsa njeng Pangeran Diponegoro ndhawuhi awak dhewe supaya perang. Nggih, Ranti. Nggih, Ki Lurah. Kepiye jijiban sing tak dawuhake marang kowe rikala semono? Jejiban ing sampun kula tindakaken Ki Lurah. Iya. Dadi lumbung wis kebak. Samangsa-mangsa mengko prajurit sing maju perang butuh pikuat kanggo maju perang wis kabeh sumadya. Sewanci-wanci Ki Lurah mirsani sumangga. Iya. Ya kaya ngono ki tak suwun. Kowe karo para wanita ing Tegalrejo kene kudu tansah sumadya. Sak mangsa-mangsa dibutuhake karo Njeng Pangeran Diponegoro. Muga-muga ora bisa ngecewani. Nggih, Ki Lurah. Carike. Kok iki Wirapati ora ana ketok sakwentara. Iki nang ngendi? Iya, kok menawa wingi jan dijaluke ana panjatan. Iki kok durung ana ketok. Kula nuwun, Pak. Kene Wirapati. Wis sawentara anggonku nunggu kowe kene. Becik anggonmu tumuju ning Kalurahan Tegalrejo kene Wirapati. Pengedunipun Bapak, widodo lampah kula, Pak. Iya. Banjur kepiye jejeban sing didhawuhake marang kowe minangka dadi tetunggule nom-noman panjatan? Apa wis tok tindakake? Injih. Sedaya pakaryan ingkang tumanduh dhateng kula sampun kula tindakaken, Pak. Para nem-neman ing panjatan sami sengkut anggenipun gladi perang. Iya. Sak wanci-wanci badhe pun kersaken sedaya sampun siaga. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Kowe minangka dadi anake bapak. Nggih. Ora nguciwani dadi jejeban-jejeban sing tok tindakake bisa gawe remening penggalih Njeng Pangeran Diponegoro. Injih. Sawise padha mlumpuk kabeh, aku tak kandha marang kowe. Nggih, Ki Lurah. Rikala semono aku ditimbali Njeng Pangeran Diponegoro. Dene Njeng Pangeran Diponegoro dawuh marang aku lan kowe kabeh. Nyuwun sewu, Njeng Pangeran Diponegoro dawuh napa nggih, Pak? Sing ping pisan. Sesuk bakda salat Maghrib perang bakal diwiwiti. Sendika. Sing ping pindho nih. Kabeh penderek sing mapan ning panjatan wates Bendungan Brosot. Sesuk sadurunge wektu ngasar didhawuhi tumuju ning deksa dadi siji marang prajurit Diponegaran liyane. Dene sing sesuk sing bakal mandhegani perang ya kuwi kakangmu si Joko Kemudo. Nggih, Kakang Joko Kemudo nggih. Iya. Mula aja ngasih nguciwani kowe padha, Pak. Iki Yanti, ngopo kok mlayu-mlayu bengok-bengok karo nangis ngopo? Perkarane opo kok bapak marek mateni kowe? Melu londo. Yanti, yen matur ngersani kelurah sing cetha lho. Wong semene akeh iki padha ngerti yen bapak kuwi dadi gegeduke wong sak piyungan. Sura melu londo iki. Yos, kowe nang kene kowe yen Kang Surarene aku sing bakal ngadepi. Sareh sik Kang Suro. Sareh Kang Suro. Ayo balik. Ora balik pateni tenan. Kang Suro. Wonten apa? Kowe linga ya, Kang. Yen tumindakmu bakal nyikara bojomu iku ora bener. Anakmu, apa meneh iki anakmu? Kuwi ora bener, ku kleru Kang Suro. Tak patenono takku gawe anak-anakku dhewe. Ya bener iki anakmu. Nanging kepiye wae, yen kowe ngasih mateni Yanti, kuwi minangka dadi pralambange yen kowe ra setya tuhu marang Njeng Pangeran Diponegoro. Merga Yanti mau wis ngandha, yen kowe saiki owah melu
ora melu njeng Ping Radimanegara, malah melu Walanda. Dedegku melu to. Pancen kula dodo. Do ngerti wong piyungan kabeh. Do ngerti nek Sura Gembong saiki melu Walanda. Kowe dareng apa? Dareng apa? Kang Sura, sepisan meneh tak kandhani. Aja tok bacot kanggomu bakal mateni Yanti lan anggonmu nyambut gawe minangka dadi Gedhe Baling Londo. Mergo yen tak bacot ora aku dhewe sing bakal mepalangi dadi pepalangmu. Nanging wong sinangkene uga bakal dadi musuhmu. Mboten miris, mboten gigrik. Ayo dareng apa? Nek Cok. aku kroboten ayo. Yen Pak Sura turun. Piye Kang Sura? Yen kaya ngono kuwi kowe saiki rokso. Tak kuat-kuate wong sak ampun wong iki ono bakal dadi kecelakaan. Kula sampun kapok Kirura. Sampun tobat, sampun tobat. Tobat kepiye? Tobat kapok kula nyuwun pangapunten. Kowe seorang bakal baleni tumindakmu sing luput. Kowe ora bakal melu Londo meneh. Kula badhe nglestaraken anggenipun tumut Jeng Pangeran dipun. Yo, yen mangkono tak gawe pangapura, ning sepisan meneh ora tok baleni. Yen sesuk tak baleni Jeng Pangeran Diponegoro dhewe sing bakal nyikara marang kowe. Boten kula sampun. Yo. Apa ya? Mlayu-mlayu napa mbiang? Kenapa geger? Sundari diglandang Suraceki. Kandamu tenan. Wah, warat yang satrap takut. Kordene Suraceki. Wah, terus tenan kowe. Uyak ning kowe. Sundari nang desa saiki. Ten wau ten mergi kowe. Waduh, nggih. Wah, iku niki. Wis, saiki yen mangkono Kang Sura karo Giman lan Kerja nggih karo Dira golek ana si Sundari. Mongko si Wirapati karo sing liyane tumuju ning Kademangan kados iki. Ya sing hati-hati. Nuwun pamit iki ora. Nuwun pamit Pak. Sing hati-hati. Carike ayo saiki padha makarya nyambut gawe kaya seminggu meniki. Cepakno cecawis anggone bakal budal prangoning Deksa. Sing hati-hati Kakang Cari. Bocah ya. No, jane kowe sago ora? Apa sedhi omongke Den Bayi Kertaceki mau? Aku tetep ora sago mbar pajak. Ora sago? Ora sago. Wah, bodho tenan kowe jenen. Wis ora ta aku. Baleni meneh. Aku tetep ora sago. Weh, sago ora? Ora sago. Tak piye? Saiki pikirane. Piye? Pajak saumpama pajakmu kuwi setahun 50.000. Nek ditikelke 5 rak ming 250 to, Lek. Lah kok ora iso ki yo, kepiye? Kowe iku mulane do mikira. Kowe iki do kaya ngono kuwi, urip do kaya ngono kuwi nek mergo Kertaceki. Le ngapusi. Dadi kowe iki do elinga. Melu Kertaceki kowe do dapusi. Mumpung kowe iki urung tak sowanke nang loji, kowe mikira. Nek kowe sago bayar pajak, kowe bakal mundak
pangkatmu. Ora karo RW, langsung dadi dukuh. Senajan aku dadi dukuh arep dadi lurah. Aku ya ora milih aku kok. Bakal do dipilih nek kowe gelem sago. Nek sago kowe sago bayar pajak. Aku tetep ora sago bayar pajak. Ora sago? Ora sago. Piye iki? Baleni meneh, takoni meneh wae, Kang. Dipolo wae. Tak takoni pisan maneh. Kowe sago bayar pajak apa ora? Aku arep piye-piye wae kapano. Aku tetep ora sago bayar pajak. Bodoh tenan kowe iki. Iki wis ra kena dikandhani apa ya iki? Ra kena kandhani nganggo cangkem, nganggo tangan ro sikil wae apa piye, Kang? Ah wis ora apa-apa. Baleni meneh nganggo cangkem. Sago bayar pajak ora. Aku tetep ora sago. Baren, baren. Iki ranu do tak kapake iki. Apa lo? Tak idak. Perkarane ora sago bayar pajak. Dipenake ra gelem kok. Mestine ranu ora gelem bayar pajak. Ana alasane. Alasane apa? Wong digawe penak melu dan gawe kerta ceki kok ra gelem. Mergo ranu kuwi dadi tuwa-tuwane ana ing Tegarjo. Dadi dheweke ngerti endi sing beneran, endi sing luput. Iki mau wis tak prenggake. Nek sago bayar pajak, pangkate bakal diundake dadi dukuh, ora kok dadi RW. Ning ranu gelem ora? Ora sago, kaya bodoh. Padahal dukuh bayare gede. Nek sekirane ora sago aja tok paksa. Kuwi keputusane bapak dhewe. Kowe ora kena ngono kuwi. Lah nek meh ora trimo kowe meh ngodong apa? Apiye? Apiye? Mose aku rene njaluk ranu Bali. Cara halus aku ngomong karo sampean-sampean. Diulungke ora? Ora sago. Ora iso. Ora sago? Ora. Rampung iki, Cok. Woi. Perkara. Maju. Maju sing gentenan kok. Maju. Hei. Mulane dirungokke. Kudu nglawan cah koyo ngene kudu wedi. Bodoh kabeh. Arep nanti kowe. Apa bali kan? Rampung ki masalahe. Aduh, Kang. Wis. Saiki wis ketok to. Lelakon ki nek ora bener. Tekan ngendi parane bakal kalah. Nggih. Terus saiki karepmu do kepiye? Nggih, kula tobat kula Den. Darat Den. Yen kowe padha tobat kanggo mbuktekke anggonmu padha melu dawuh jupane di negara. Ayo, melu aku sowan Bapak. Nggih, Den. Padha matur dhewe karo bapakna. Nggih. Monggo. Ceki licik kandhane mung lamis jeran dadekke bupati malah nguyak-uyak anakku wedok si Sundari wis keparat. Kapan pira kecandak kelakon remuk-remuk kowe Kertoceki. Kertoceki, ayo. Karo suara bebong.
sapa jirit-jirit? Loh, Sundari. Pak neng apa Sundari? Pak kula doya-oya kalah kerta ceki, Pak. Arti kapake. Kula ajeng dipek bojo. Weh, kowe ora gelem? Mboten. Weh, iya, oke. Ditunggu mburi kene adepane kerta ceki. Sundari, mandek. Bisa ado ora? Iki Kang Sura kok nang kene? Ayo nang kene. Ngopo kowe? Lah kudune ra nang omah. Sida ndadekke bupati apa ora? Ayo sida to, kepiye Dere? Kenang apa kowe malah nguyah-uyah anakku Sundari? Sundari. Heeh. Iki mau ki jane aku olahraga men sehat ngono lho. Gene iki olahraga men sehat. Niko ki meng ngapusi. Ning njur mau kepethuk Sundari. Areh ning Sundari ki ora nganggo sandal. Aku kuwatir nek sikile kena li. Ah tak tulungi to malah mlayu. Kuwi tenan kandamu. Lah kepiye to? Ora menggelamis kandamu. Ora. Ora. Yen donya iki ana wong kaya kowe kuwi tumindahe genep loro telu, donyane rusak. Ah tak kira malah tentreme. Tentrem. Ah kepiye to? Kowe iki sesuk calon Bupati Suragembong. Kelungguanmu moncer. Aku ora butuh kamukten anci-ancing wong sengsarane wong liyan. Kowe kok malik, Kang? Malik. Saiki ngene wae. Piye? Api-api anaten. Reh ning aku wis gebacut tresna karo Sundari. Mbok Sundari tak peke. Kowe tresna karo Suraceki? Mboten, Pak. Gilani ngoten niku. Kene iki ora. Mula saka iku nek Sundari dadi bojoku, kowe dadi anakku mantu, dadi bupati. Ora butuh wong ndek mantu kaya kowe kuwi aku. Kowe bisa ngepes Sundari dan cilik bisa nyempal baku kiwa, gede bisa ngelangkai bangkeku. Kena ngepes Sundari. Karo kertas iki tak rampung. Pak atas. Hati-hati. Ush. Ayo, bacot ke? Ora dinglo potol sirahmu. Waduh. Iki Wirapati barang doteng cenining nang kene ngopo? Kok doteng cenining nang kene Ranu? Ayo, kae ande-ande. Kudune kowe neng loji. Kudune kowe neng loji. Loh. Jaya Giol. Nggih. Bayarmu ki sesuk mundak. Lah kula kalah Eden kula do diajar Eden kali warga Den. Lah wong semene kok kalah. Ah, kathah Eden. Kowe iki sing tak unggul-unggulake lho. Ha iki Jaya Bau. Jaya Bendra. Nggih, kula. Doteng cenining nang kene dicekel Suragembong dicekel. Kula wae diantemi. Bojo kula ya arep dipek. Iki. Kowe kancaku ta? Kancaku ya? Ya. Kertajeki. Apa? Wis mani muda. Ngapa? Wali peso Sundari. Aku ora trimo. Ya nek kowe ora trimo arep ngopo? Bapakne wae ya ora trimo. Oh, Kowe arep ngopo? Jadi kowe nantang aku.
Wani karo aku kowe. Sing tak medeni apa? Diteter nang kene. Ayo tak ladeni. Loh. Kapok ora? Manuk to, Den. Gawe kepenak. Mongko. Njaluk ngapura ngatus. Jame dicopot. Aku akike. Jame dicopot, jame. Lunas e. Iki tetep kudu dicopot. Mengko kapok urung saiki. Kertoceki kapok ora? Yen to ngono ya, Kang. Aku ngrumangsani yen aku luput. Iya. Bangsaku dhewe Tok inyak-inyak. aku njaluk pangapura Yo. karo kowe kabeh. Ning aku njaluk slamet ya. Iya, tak ngapura. Tak ngapura. Ning tumindamu to baleni neh ora? Lek kandha sing cetha ora sah. Ora to baleni. Dosek Senana. Tumindahe Kertoceki iki kaya dene ngunduh wong ing pakarti. Dinglo yo. Bubarke. Tetap sumangkes ngatur patu dandan perkara dari natas wonten ing dalu. Dumateng para prasetya sedaya ing pengajian biaran coba dados putu menika kula cekapaken semangka sugeng pinanggih malih wonten dinten candhaipun mugi tansah rahayu ingkang tansah sami pinanggih nuwun matur nuwun.